Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Dan aduh. Oke, kita kedatangan tamu, Bro. Jadi ini yang ini tamu sing lagi viral. Karena ini sudah bentar lagi Nada menjadi artis TikTok. Dan iki ngene, iki mang anak sing ngomong sarane Duk kuwi nek wis anu dikumpulno duwit nggo tuku HP, Duk. Heeh, aku disowan nek wong akeh iki mau. Enggak burep. Ye. Disowan nek iki. Menane piye? Tor gede HP. HP nggo nyambut gawe, HP-ne kok bongka-bongko wis jare. Terus HP-ne yo ngono kel HP. Mlaku tes lho HP-ne. Jadi ya, Mbok. Anu, Bro, bukane kok beduk-beduk iki yo gelem ae punya keinginan untuk ganti HP, tapi kan ora semudah kuwi kanggone wong wis rumah tangga duwe anak iki. Anak pisan yo. Ora kaya bocah nom-nom sing sing cik apa longgar, maksudnya cik lek cik rung duwe tanggungan keluarga, misal kaya Rian apa Korek apa Bada, apa Andi ini cik los ora mikir sing penting apa karo anu rewet for myself, berarti rewet untuk diri sendiri ini cik kaca cik iso nek. Ngene-ngene iki kaya ngene-ngene iki wis ora iso. Ponah terak ngono iki anak lanang wis suwi. Kaiso. Sing rusak ngene iki, sing rusak ngene iki montore wis urung munggah. Wis ora anek. Gak anu, gak iso mikir ngono. Terus piye, Dok? Pendapatmu piye kon ganti piye? Diganti yo tetep rezeki. Yen nek rezeki ini sing akeh yo tuku HP to. Lah piye wedhusmu sito bodol ya pang gak iso. Ganti apa-apa terus ya. Lah anake kae. Anak wis kate. Lanang guys payu ge. Ayo. Lek wis teng ora? Teng. Heh? Gaji popo karek. Iki kebutuhan. Andalamu wis gaji popo kalah ngono kuwi. Rayo jujur. Ya. Apa enake aku? Lah wong kalah popo motor kaya jenek. Ditok tak nyang ya ora oleh. Aja motor. Motor didol anakku piye terus senengan numpak motor. Ya biru ke to? Speed biru go ngaret e. Speed tracker. Enak ya? Alon-alon. Apa ana jeneng? Sapi tracker. Iki apa lho? Kontar mobil kan tracker. Iki mbok nggo buka magnet apa piye kok? Kae mbok dol opo piye? 10 juta. Ya sing pengen motor. Ngebong api regane 10 juta. Motornya bleduk 10 juta, Bro. Apa ini? Kamu aja kayak Minty. Apa ini? Minty rasa green. Wi karo bisa membantu aku ya jalan eleh membantu apa? DM apa dijali iPhone terlalu sama rolas oleh terus aku melaku numpak HP yo rata yo wes gak apa-apa nih dijali dijali motor biru ya tapi pertanyaannya si arem dijali sopo yo rayane angkat apa di? Mau apa yo raiso keren tos kok gajiannya tok wi muter kono iki. Wes lho, panas iki lho. Iki yo pitah. Wah, nemani. Betuk ya, nemani bengkele. Motor diutak. Motor diutak. Wes penak, kalih ra penak. Ketake baut, iki ban mbok uculi, baut iki ilang kabeh karek stok. Lah baut apa? Tutup iya tak ayo iya copot modelmu ya ngomong apa kalau ngomong ini jenis yang dua anak lanang apa ya kaya anakku ini ya wah kayak motor nyapa-nyapa tuh wah kayak lagi dek aku nah berani harus ngerti ya apa-apa dulan motor gak apa-apa ini gak dulan wedoan lah dulan wedoan modelmu lo ngomongmu kowe lagi sunat karo garing ngomong wedoan. Ya, aduh. Wuwu jate. Akan manut omongane TikTok kok jirine. Ki kake montor apa kok duwu-wuwu ki? Golekne sing dhewe. Salah spek iki. Iki kake Supra 120 lho iki. Golek sing dhewe kok jose dawa ngene iki. Lha jirine kono edan kok bukaan nang nggonku gak tau ndek ngene. Sundul ora, Dok? Ini sundul, sosial sundul lah klubnya. Aduh, kandani spek mana di terlok. Bus ini ukurannya piro. Indah. Ini neng. Kok iso? Montar lu pengaruh. Ya, ori nggak mene. Iya, ori apa ini sepeda nang kok. Yo, sih biar iridium ya.
iki gedenan wis. Iki lho direng loro iki lho. Asline sing dia tuku iki ki aja. Asline ndek, gak pecah buka nang nggonku ndek. Lah wis tuku kae sing biyen ndek kok mbok ganti. Endi sing muni ndek? Weh, ora tahu aku muni ngono kok. Nang golek busi, lha wis ndek. Lah, iki lho asline ngene iki, sak meniki. Ini bos. Wong arene arep nyapa? Arep. Ta. Anjing kadang nongkrong wis. Nang gigi kita cake asline boso ngopeni wedhus ah. Dadi virus cacah iki ternyata. Ini coy masuk ora ya coy. Dadi virus ora apa ora apa entek wong-wong iki. Gender jitis mari. Gue barno diutak nih. Utak nih. Iya, tante. Eh, karbune anone apa jenis karate kan sebolong. Megase blendang, ku tak bongkar pasang dhewe kenek. Terus, jabok le. Tak dhewe nek ngesen ka. Lah kok malah ngono nek, suwek nek. Karo sing di pentil ya. Iki ya suwek. Pentil ya. Ya pentil bareng ya suwek. Iki gede. Kan ya suwek. Gula ada selalu sak bunuh ya. Jan ya. Jauh pakai motor yang bujuku pada lagi. Jangan dapat tukar motor sama. Motor barang apa? Ini kilo suka itu loh. Tapi gula ada sing jod. Ini terah pentil kok sing. Ini kisah sing cocok kisah tak lagi. Wibo. Wira ada buangan ini nyapa lagi. Iki ditutupi ben gak blendang kok. Tutup gawe anu e lo. Lem kena. Lem. Dilemen lem bakar e lo. Lem anu, lem plastik e lem opo? Lem tembak. Yo. Yo wis lemen wis gak opo. Tuku. Nek gak ngono disumpel opo ngono lem. Sumpel opo kena to dilem ki ngono iki wis gak kanggo gak dua tak empat yo. Tak. Yo. Dadi yang penting yang tengen tok. Rebonono iki yo. Terus lemen. Sesuan. Selang iki lho, Duk. Iki tekan tok ae sedeng gak? Sedeng. Lagi iki tutupan, sawangane tutupan sik. Kok iso ora modi kok kaya ngono. Eh, tutup. Sedeng ora rek. Den, sedeng. Masuk. Sedeng. Lemon san. Wis wirasa ngene lho. Ketok. Dibong sret ngene klet to. Aku suwek meh. Sondang, dang. Wes kloke ora genah iki, Bro. Iki kok dikune, Dik. Adit kuwi kok ana aku. Angel kandhane ya. Adit iki pinter. Aku ya budek. Ayo. Dadi ngene iki apa, Dik? Carane apa bali biyen jaman ku. Aku dhisik ya ngono iki. Heh? Di korek. Apa iki termasuk wong celan dhisik sampe arep gelut karo aku. Apa ini termasuk adewe iki saiki kacang ora ninggal lanjaran. Heh? Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Jeru. Jeru. Boleh iya ora gelem ki ya lak tiwa pisan ngono. Apur ngono. Ngono ae golek ora gelem. Benakne ngono lho gak iso gumun. Gumun aku. Masa. Sambat ya. Terus piye HP-mu piye? Terus piye ngomong kok mainnya piye? Kok mainnya geriwan gitu? Ya, kan anu HP. Ganti HP. HP-mu ke apa saja nih? Infinix tahun 2017. Podo ambil HP ku ya, jadi Infinix loh. Tahunnya ya? Iki Infinix 2020. Gambarku walu asing. Hot walu ke lo. Iki hot, malah ki hot pen ini malam jenengnya yang kita akui. Hot, hot pen. Ayo nih konten, nang alas ya? Kuah ayo, bujuku lah tinggalin wanita lo. Ini apa? Ingin dudaran mesin capit. Apa enak lagi? Boneka ada di? Aja di jarak Adit. Adit ingin itu lecah, bener no? Kehidupannya asli ngeril. Tanpa tak rekayasa ki sing iki anakku lanang ki senengane jarak ana anakku sing edok wis bendino ngene iki. Alah bu, malah bengok-bengok yo ngene iki lho. Dino-dinone cah. Undangnya kopi tuh. Ya kopi dhewe. Tak boleh bapak. Lha wingi wis ngene pun ora tejane. Makan kadono kok.
Endi to? Godhong telu kowe koyo. Yo ben nyapo kaduk gendhe popoe. Ndak pindah. Nah iki lho piye cacah. Sing anti rata iki sapa ya stasiun. Peneken. Gak popo kae. Tenan ora. Yo anger sak pang ngono ya. Diceti. Terus gue ora sampean mek. Ya iya sempal iki lha. Iki lho. Lha ati nek gak. Iki lha dibe ya. Endi to tuh? Endi to? Iki sampe ini lho. Endi cadan iki? Tikungan sing gini kene iki. Ngene Pak Karwin. Nah, Pak Karwin. Ngene Pak Karwin. Koaplok. Oi, terima kasih sudah menonton vlogku di pagi hari ini. Berjukur sama YouTube Kenorgel. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, dan share. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.